Dados kula wingi pas haji nggih maos Fatihah ping 313. Mergi jumlah ashabu Badr menika 313. Terus kula pas maos khataman teng Tuban tanggal 14 napa Sa'ban nggih maos Fatihah ping 313. Terus niki anggap mawon sing ngaji niki digawe misale 50, nah maca 300 sing pira? 3 apa 6? Ya 6 iku kedidikan e. Wae kok nek wis durung ndonga maca pinten 10. Nah 10 susuk. Sa'd bin Mu'adz niku kula terangno nggih niki tabarruk mbek Rasulullah mbek ahli Badr. Niki mboten enten sahabat sing nderekaken perang didamel tawassul sak donya kados ahli Badr. Mulane sing wonten niku sholawat Badriyah. Ya napa tawassalna napa bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah napa bi ahli Badri ya niku